Sampun, Mas Sampun Dalan. dipun ngrasani. Sembah nuwun, matur nuwun. Wah, matur nuwun. Iki ya sok iki Mbak Indah iki Heeh. kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Endi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura, Pantura. Pantura, Pantura. Wayang golek. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya bos. Oh, nganti 2 minggu ra bali. Mergane enak. Yo dikontrak. Oh, tak kira nek dadi wayang goleke. Nang apa nek wayang golek kan kok mesti joget ngene-ngene. Lah kok. Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho. Wah, iki masih kulino iki. Ya Bahasa Mas yo. Agar kok ngerti angger Nah. kok ngono-ngono. Nah, Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to, Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayune Eh, kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo kan Ketoke ngono kuwi, Mas. saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Jangan saiki sing viral ning TikTok Oh, FYP. ngono to. Kicau. Kicau mania. Lek joget jogete piye? Engko Kicau. karo iki. sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, ngisor. Lah piye iki? Oh, Piye to, Mas? tong mennya. Aduh. Tong. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen. Iki setengah Yes. setengah dipinangani Mas Nggih, Gading. setunggal monggo setunggal. Sindene dipun Tri pinangan. Rahayu. Sinten malih ini? Oh, Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka. Ya. Manut. Di Apa Spotify. lagune, Mas? Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare, Mas. Ya. Tinggal spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas yo ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo. Yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Kusik Apa iki sih? Lho. golek apa? Apa? Selindang siki. Oh, nggih. Oh, Iki yo nek ora nyinden ya sekolah lengger. Oh, ngono. Nek orang lengger yo sandul ya Tri. Sandul iki Serabutan kok iki serabutan apa-apa iso. multifungsi, multiguna. Hmm. Dikapak-kapake panggah. Iya. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen nggih ndang di Nggih, monggo. anu nih. Sampure. Sing ndang saiki gedhe rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, kok dadak buka iya apa no. Oh ngono. Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, cek. Mas Aja Wahyu. dicalik. Mas Wahyu iso. Wah, ojo-ojo Wahyu. Oh, kok malah dadi wayang goleke Wahyu. Lah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo.